tamu ibar usek-usek luweng mbok kepiye entrane. Untukku malih. Untune emas. Ora kuwi nopo kuwi to nang. Malih untune malih. Nek kacamatane ra dinggo silau. Los bae. Untune greceng apik. Nek iki kok ngono e, kok bukon. Aja. Nah, sasi pe. Yo. Yo. Nek sing dibae kene piye? I lara iki. Kene. Oh iya. Apik ya. Yo. Tak sapae sik. Ayo. Sekali satu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata kramane wong Islam. Wis oke. Assalamualaikum. Ya nggih, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ki udan-udan kok ini masih dilanjut. Udan no. Ora udan. Endi? Seudan kan kono kene ora. Alah biantut. Kono ya udan mungkin udan tak copot udane. Ora apa-apa, muga-muga udane dadi udan sing berkah barokah. Lek ngomong aja seru-seru ya. Untungku nggih cepet. Go grenceng. Yuk, berhasil. Siap-siap. Yo, raiso nenggu iki. Jajal lah jajal. Iso. Ora tak muntrat-muntrat itu nih. Nah. Camoto kue, balik. Iki akhirnya no kacamoto maling lagi. Gitu. Nah iki. Eh. Masa gak kacamoto. Ben gantel. Iki piro. Papat. Oh papat. Ayo, pira tau, luru. Yuk, ayo. Ya, ini muni, nek bar ilang untune muni. Kayak pasang nih. Ayo, mabut telek. Rana sing nelek kok. Yuk, ayo pras. Ayo, siap. Lagu ini biasa. Ayo bro kanca. Ayo bro kanca. Ayo. Pokok biin. Ayo bro kanca. Pencak pokok biin. Wih. Ayo bro kanca. Ngono. Ku jono ngene ne. Mare ya. Ya ya. Ayo pro kanca. Weruno. Rukune Islam, rukune Islam. Ya iku limo syahadat loro. Rukun ngambung mau. Ngambung sapa? Suarane. Ayo. Ngambung sapa? Kene karo sapa? Aku biasa to. Sapa? Kalau lentreng.
Sawah lenter. Karena wiki juga loh. Udu tau, udu, wiki juga. Kompornya meledak. Wiki kudungan tau. Wiki kudungan. Wiki dhuwur. Saya ini ganti copotan. Sebuah udo tak gawa. Rumangsane. Ganti ya. Des, acaranya ini apa ini? Oh iya, supitan. Supitannya siapa? Buh. Oh, oke. Siapa? Sinten mau, sing supit. Andi sing supit di. Lah kowe supit ora jane mau? Eh? Lah kowe supit ora? Aku ya supit no. Lah ndi? Jaman biyen nek supit tak ngono. Nek set cer. Dadak dadak ta. Kula nuwun Pak, ora jeng supit. Biasa tekan kono cus. Lah, urung tekan gone langsung mengslep neh ngono. Lah, ilang. Lah kok ilang piye? Ilang, gen aku ilang. Tak takoni neh ning kamar mandi le. Kes wani baru supit. Wani. Teko meneh diu-diu. Tangi. Kaya tau ge to tak pikir-pikir to. Mlebu meneh. Tek mudun meneh. Terakhir tak cekel dhase. Cek nyah watu gelem, Pak. Pies kiwir kiwir. Aku sing sono. Diek metu gelem kabeh. Des. Des. Nah iki sing supit. Sunat jenenge. Nah iki Dimas Ananda Muhammad Fatih. Nah nggih, tak dongake muga-muga dadi putra sing saleh. Amin. Ananda Muhammad Fatih. Nah nggih, iya kuwi. Bapak, Bapak Dwi Saputri Supri. Supri. Handoyo. Handoyo. Nah niki lho, alhamdulillah supit ngene iki ya pantese nanggap. Lah iya, pantas nanggap pomprongos barang iki. Aja asil lali, Pak. Ngerti to? Dungane ya mandi. Dungane ya bakti karo wong tuwa. Cita-cita tercapai. Lah wis ngono tok. Apa neh? Wis dadi bocah sing saleh. Lah iya dadi bocah sing saleh. Migunani, migunani maring wong tuwa. Tuwa. Migunani bosme bangsa. Apa kuwi? Aku ki ketletet-tetet untune promos iki. Wangeli. Sripet-sripet ya. Sripet jemani. Asmane wis itu bobong, wis sambuh, angel. Udine nyagol biasa. Kan utuk aku. Iya, aja. Aja. Tadi kok muni. Awe, aja tak ambung mah. Wah, nyaman. Yuk, pras. Tak dadal es opo piye tak ki wong. Saya salah dikenggo we. Dikenggo we. Yuk, saiki lagu ya. Lagu sik no. Iya terus apa? Apa? Lagu mau apa? Sing apa request mau apa lagu niku? Oh, Linglung. Eh, Linglung. Apa apa? Linglung. Lek. Lilo. Yo wis Lilo wis bali ora bali? Lilo. Ya, Lilo. Burung Lilo. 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 Ini kok nyanyinya lagu Lilo. Oke, persembahan lagu untuk Pantetoyo ada lagu Lilo bersama yang bibirnya hitam meriah. Yo. Orangnya no orang ngira aku iki pancen utune dawa. Ora apa-apa tekan disyukuri kabeh pinaringane Gus. Gusti, prongose seneng. Seneng. Iya. Kan manfaatke oke. Ayo. Ayo Mas apa manfaat. Tresnaku kang tulus suci. Rambok joko malah kopleng jadi. Apa pancen wis nasibku kutu pisah negara seliramu. Natyana potro nengati nanging aku rapi songon jati. Entrane yo mah nopo ngono lho. Untran-untran opo. Ayo ayo tekan erong e. Wahin. Opo wis ora kelingan sumpah janji mumok marang aku sinak selintang rembulan jare tresnamu mongkang goat
Kerto Rakire Warto Barisa Iki Westa. Oh, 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 oh. Gandeng Rio Lio Sikapi Sikara Nyata Yoda Oh, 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 oh. Koe maka Kali Tengas moron Esna kuka Dulu suci Ora kocoko bisa ngejati lilo ati kuwesa ajari katin kuka loro loro nanging aku ragu mergo atiku wis kebacut Spiderman lorek iki gitu kowe terus. Spiderman lorek. Eh, barisane di benerke. Ya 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 gawe nyo. Oh, mandane rada kocelok. Sing mudan. Sing mudan. Ndak trocoh. Iya. Sing trocoh apa nih? Trocoh untune. Untuk waspada, kita pakai mantel lorek-lorek. Ngono. Yo. Ayo, rodate yo. Rodate apa? Apa lagune? Biasa. Apa? Opras. Pras di Pras di Pras takon iki yo apa wajib gawe ayo terus ae lanak wedo lurung ilmu lurung ilmu wajib gawe lanak wedo lurung ilmu Wajib kain lanang wadon lurung ilmu Wajib kain lanang wadon lurung ilmu Ojo liren yen turung rusak bojomu Ojo liren yen turung rusak Oh,
mau kesunan, tulungi maring sembahyang, tulungi maring sembahyang. Rapi ku asani, bukan pengembaraan nih, sing tukang ngeces. Opo. Oke, pengembaraan nih sing ces ini. Gue kelabi, apa topi putih ini. Wah, kat mau nih nonton nih? Ngono. Tak uwe ente bisa ada gitu. Dinyu, persis kayak. Iya, iya, iya. Senengnya Allah. Adine mau. Foto kopi. Adine, pas berarti. Yuk, dilanjutnya yuk. Langsung lagu ya. Lagu apa lagu rojat? Ya pras. Eh? Rojat. Langsung ayo iyo. Sekian lama aku menunggu. Tak uluk. Tak uluk. Tak uluk. Dasar asing juga ada bingung. Apa? Ayo. Ini gambling gue cangkem ya. Iya iya. Ayo. Ayo. Sekian. Ini harus nyanyi. Tak selesai. Satu, dua, tiga. Lama. Bang, ya Irfani roce roce kumpul belajar bintang tak enggak play kumpul komplek kumpul lawan ayo pendem mau pikiran aku nak dewi dan pras kau edan dewi rano bolong tinggi ya ini ketunggon gini ini ketunggon ini rak ketunggon sih sebenarnya kata ibu ani ya Irfani roce roce kembang wangi nemu pianu pianku hilang ojo turut kawe pangeran ya Irfani ronce ronce kembang wakine mupir mupir ku bilang ojo siro menga mengo miturut kawe pangeran monggo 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 langgeng kang sakit jong urip siro neng alam donyo koe kui ora kena semoyo. Ya Irfani ronce ronce kembang, wangi nemu pian pian ku bilang, ojo siro menga mengo, miturut kawe pangeran. Ya Irfani ronce ronce kembang. Monggo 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 langgengkan sekecok ure pirone ngalam donyo koe kui ora kena semoyo kintang-kintang kae kae trae nopo ngono lho napa malah becicil becicil opo eh ora iki kelakuane wong mabuk. Mabuk, mabuk, mabuk cu. Ora. Ini bar curhat roh aku tapi. Jare mabuk janda. Ngono li. Eh, aku ora. Antut. Ya. Apa iki sing digawe nanti? Sopo? Yo. Iki sing kae. Yo. Ai duane ra kowe. Alah. Yo. Ngene iki. Weh. Pinto samudra pasang kang tanpa wanganan tresnaku mring sliramu sayang sangyaning bulan kang sumunar abyore
yakti sliramu kang dadi lamunan. Males karo wong kae. Kepiye ta? Birahi. Wis nguwok-wok raine aku. Hi, prasiti, cici, prasiti. Ya aku. Alah, endap, anu saru. Idoni wah. Kontrini Dev, kontrini Dev, kontrini Dev. Ayo, ayo. Sumripit angin ratri tansah angen teni setyo drajang kelenging ati angen angen tumawong suwo ing wengi sepi tansah angrati teka kudoyai. Jadi apa kowe? Wis. Ola. Mendem, mendem wis, mendem. Permi apa ta mau? Wis mendem. Mi cuci ya, Des. Hi. Des. Des, ora krungu e. Permi apa e kowe? Kok iso mendem kok ngono iki? Mi cu. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia nyata kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, ilmunya supaya bisa-bisa unggul derajatnya. Di dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, kewajiban kita, mari-mari bekerja.
kita bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, ilmunya supaya bisa-bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Itu rangsang yo. Eh ya lah. Eh yo ngomong ngono kuwi. Ora apa-apa. Sing penting ngopo, Des? Pras. Sing penting ngopo? Hei, hei, ha ha. Bekek ngendi? Jo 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 jo. Sikro sikro. Cho cho hey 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 krosi kron ayoko ngayai karya prakarya ning praja kumregot sengkut kacot aliwanda manunggal setya kampya-kampya dina nasri swarani kumoro samya rebut karso ngestu podo rawonya sangoto sajuru-juru ngayai karya. Pasang lampai orowato. Prakarya ning praja kumregot sengkut kanca tali wanda manunggal setya kampya-kampya dina asri swarane kumoro samya rebut ngarsa ngestu padha rawuhya sangkata sajuru-juru kayai karya. Biar sok Sri Monolan Ayo biar waton ya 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 Cuk ya ya ya
Alba Bing, Sambulo. Yo, hey, nek wis pamit.